Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bihusni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'a wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dungaana ya Allah. Ya Rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fa in tawallau faqad ablaghtukum ma ursiltu bihi ilaikum wa yastakhlifu rabbi qauman ghairukum wa la tadurrunahu syai'an. Inna rabbi ala kulli syai'in hafiz. Fa in tawallau mongko lamun padha mlengos sapa sira kabeh. Faqad ablaghtu mongko temen-temen wis nekakake sapa ingsun kum ing sira kabeh nekakake ma ing barang ursil tu kang wis diutus sapa ingsun bihi kelawan ma ilaikum maring sira kabeh. Ae tegese fa in ta'arrad uta fa in ta'ridu. Narodo ya'ridu. Fa in ta'ridu mongko yen to padha mengo sapa sira kabeh anil imani saking iman wa taubati lan saking taubat lam uatib mongko ora nggawe payah sapa ingsun ngala taksirin ing atase cupet utawa ing atase pepeka utawa ing atase nyendhakake fil iblaghi ing dalem oleh menyampaikan liani krana sak temene utawi ingsun iku kot ablaghtu temen-temen wus nekakake sapa ingsun kum ing sira kabeh wasirtum lan dadi sapa sira kabeh dadi iku mahjujina wong sing padha netek-neteki minallahi ta'ala saking Gusti Allah Ta'ala li anakum krana sak temene utawi sira kabeh iku asrartum
padha netepi sapa sira kabeh ngala takdzibi ing ngatasé maidu. Nah niki ing ngatasé maidu. Wayas takhlifu lan bakal ganti utawa gawe ganti sapa Rabbi pangeran ingsun kauman ing kaum ghairukum kang sakliyane sira kabeh. Iki rembukan pok meneh iki angger ngene iki wis dipok ro Nabi Hud. Nek kowe wis do mlengos, wis do mlengos saka iman, mlengos saka taubat. Takja iman emoh, takja taubat ngrasa ra dosa ra kleru. Nyembah reca niku wis kleru dobel, imane kleru, ora gelem taubate ya kleru, wong kuwi dosa. Imane geblinger ora ngimani Gusti Allah lek ngimani reca. Pokale le nyembah-nyembah reca niku ya wis dosa, wong niku sirik. Keyakinane kleru, pokale kleru. Kudune rak keyakinane dibenerke, saiki ora ngimani reca niku ning ngimani Gusti Allah kudune. Terus saiki bentuke ora nyembah reca, ora gawe sajen. Iya ora mendem ndas kebo ning sandinge reca kuwi ora. Kuwi pokal kleru ngono kuwi. Ning benere niku sakniki ninggalke reca kuwi terus salat. Sing bener pokale niku salat. Tak jak ngono kowe do gemang. Mlengos. Ning ya mlengosmu kuwi, gemangmu kuwi. Kuwi iki ya ora gawe rekoso ning aku, ora nyusahake ning aku. Wong aku mung sekedar didhawuhi kon menyampaikan karo kon ngejak. Apa kewajibanku wis tak tetepi, Nabi Hud omong. Menyampaikan wis tak sampaikan, ngejak wis tak jak. Ewa semono kowe do mlengos, monggo kok ya. Wong tugasku ming liani kot ablaghtukum. Aku rak ming menyampaikan ning kowe kabeh, mong wae kowe kabeh iki do dadi wong sing nutup diri saka Gusti Allah, do dadi wong sing mencoba tidak mau kenal dengan Gusti Allah. Nek cara saiki ngeten ya pahame karo keyakinane kaya Donald Trump. Dadi anti Tuhan. Nah, niku wis pernyataane pokoke anti Tuhan. Ya sudah nek wis gebacot ngono kuwi wong mahjujinya minallahi ta'ala. Ketemune li annakum asrartum ngala takdzib. Ketemune gandeng ya moh-moh tenan ki berarti kowe kabeh ki milih netepi ing atase maidu, ing atase nggorohke marang apa sing tak sampaikan. Nek ngono kuwi iki engko Gusti Allah pangeranku bakal ganti kaum sing sakliyane kowe kabeh. Iki halus le omong bakal ganti kaum. Sing ora paham, sing ora iso mikir, ayo ganti ya ora apa-apa. Ngono mesine ora paham kok ya iki. Lah wong sing diganti iki kaume sih. Dadi kowe iki engko iki dintepi gunung kok ya. Ben ora ana sisan gek ganti wong kok ganti ya ora apa-apa. Ora paham. Masalah ya jak apik ya angel tenan. Ketoke sepele ngene iki ya ora gampang lho ketoke sepele ngono kuwi. Agi nek sakniki niki wong muslim dhewe, kowe kadang kala nek dikeki pengertian,
dijak, dikandhani. Kayak kamangka le ngandhani le ngejak ya nganggo ayat, nganggo Quran. Le ngandhani le ngejak ya nganggo hadis, pengendikane Kanjeng Nabi. Padha seagama. Nek seagama iki mestine cekelane ya padha Quran hadis. Kowe ora mesti gelem nampa. Wong masalahe modele duwe gaya Quraisy kuwi wae, duwe gaya wong musyrik Quraisy. Wong musyrik Mekah kono gayane niku. Lah kok gaya kono, le ra nampa ki masalahe dadak ndelok sapa sing ngejak. Ora kok barang sing nggo ngejak, nek barang sing nggo ngejak ki cetha Quran hadis, ora bakal kleru nek niku. Ning gandeng sing ngejak ki mung kursi A si B si C, gek wonge niku ra jodoh nek karo si A. Ayo saiki tembung sing diawali saka A sikil papat apa? Ngono ora ya. Dadi ora apik to iki engko. Mula ra jodoh karo si A ra jodoh. Ayo saiki siki-sikian tembung utawa kalimat sing diawali huruf B. Mburine A jajal apa? Ayo ora seneng kabeh iki engko. Ayo mburi kae muni kok. Rawan. Kaya ngarep kuwi. Weh lah nek ra judul le omong ya ngono kuwi je. Malah le alok iki wangun kae. Le ngonekke iki wangun wong sing ngomong dhewe sing ngonekke kuwi dhewe itu ki blas ora ngamal sing memang sesuai karo Quran hadise. Karo Quran hadise iki blas ora ngamal. Lah dijak apik, dijak lempeng, dijak sesuai karo ajarane. Malah ngonekke kok. Malah ngonekke alah kaya gembar-gembor nyatanya ming jarkoni kok. Iso ujar ora iso nglakoni. Iso omong ning ora nglakoni. Le ngonekke ngono kuwi. Padahal engko nek diklarifikasi jajal. Kok kowe iso ngonekke nek kae iki iso ujar ora nglakoni. Sing endi? Jajal sing endi? Tobat dhek nerangke wong ming paitan sengit kok. Sing asline kuwi iki ketoke samakmu iki Islam. Samakmu. Terus suaramu iki agamis. Suaramu agamis. Postingan storymu. Wah, iki nganggo postingan story ya. Ketoke yo Quran hadis jebul ming jiplakan TikTok. Ming jiplak. Ora iso nyusun dhewe. Karang ming dipindah sih. Iki kowe kuwi ning ora sadar. Kok iso aku wis. Ayo kowe iki wonge samake Islam wis. Terus pemanis lambemu karo pemanis rawungmu le muni agamis tingkahe. Ning karo wong tuwa kowe tahu apik. Iki ndi prakteke karo wong tuamu kowe iki ra apik. Ora apik nggo ndi? Sing nyolong coweke wong tuamu kae sapa? Saya saiki. Iki perkara sepele wis ora dong iki. Kok tekan-tekane cowek we nyolong, gek sing dicolong ndeke wong tuamu.
Ora yo bangetan to kuwi. Iki wis kowe iki anu lho, apa jenenge? Sanepa. Asline yo udu cowek, mosok cowek dicolong. Asline iki sing dicolong udu cowek. Ya sing kira-kira rada ana ajine. Iki lemuni nek agama Islam itu kudu ngapiki wong tuwa, kudu mbekteni wong tuwa ning nyatane galo cowek we tok colong, tok go mulih. Mira ya wis praktek le mbekteni wong tuwa ora ana ta kowe. Nek cara umuk-umukan ge aku sing tok onekke. Nek iki aku ki asli aku iki kudu wong liya. Iya aku iki karo wong tuwa dek jaman isih urip ngantek saiki sedoe wah wanane mengkono. Ngapiki mbekteni aja ngantek. Aku kok duwe prinsip njaluk pon jipuk ndeke wong tuwa ya aja ngantek. Ning nek iso ki ngekeki mulyake kok ya. Wani cucule wani ragate ora mbyeh-mbyeh. Padake. Ya tampangku wae ming serem ning nek karo wong tuwa apikane pol. Tampang gali ning jiwa Hello Kitty. Kene piye carane supaya ngamalke Quran, ngamalke hadis iki agi sak dep-depan nalika ngadepi wong tuwa. Aning kowe sing lemune agamis endi? Kuwi nang nggon kuwi tok kok isa-isane muni lemune iki jarkoni ora nek iki asli nglakoni nek iki lho. Ora mung ujar tok ning yo ngamal tenan. Ya kita-kita niki nyatane ndak esuk ngene iki ya ngirim wong tuwa kok. Kita-kita ngeten iki angger muni ndonga kae. Mugi jenengan ngentunke ganjaran ngaji kula niki. Nggo bapak ibu kula ae to njito ndak esuk. Nek cara di rangsum pangan ngono wae ndak esuk bapak ibu kita sing nang alam kubur kok wis sarapan maer-maer kae iki. Wong dirangsum kaya ngene segane we kemutuk. Ora tek pero, ora tek jemek. Wae pulen padhake. Lah nek kiriman ganjaran ngaji, gek ngaji ki wajib. Ha apa ora jos iki wis. Pokoke jurane mantep kae bapak ibu kita kuwi. Gek kowe ming paitan ora seneng waton muni, le muni iso ujar ora iso nglakoni. Rincinen sik endi? Nek nyata ngene rincinen sik endi nek aku iso ngrinci jelas. Iso ngrinci. Ki agi nang nggon segi wong tuwa. Wong tuwa mati ya ndak esuk kirim, wong tuwa isih urip ya esuk awan sore bengi mulyake aja ngantek dijaluki, aja ngantek digawe kangelan, diwenehi dimulyake. Ki agi sak cuwil, saiki karo bojo. Wong nang kono nang omah ana wong tuwa ana bojo, kene iki karo bojo ya mulyake. Arep kurang piye nyah-nyoh. Nyah-nyoh. Sambat apa goleke pengen apa tukokke arep piye. Aja ngantek kapiran, aja ngantek kecingkrangan. Arep piye wis.
Maido nek arep maido. Ngopo? Agek kowe karo bojoe mangap-mangap. Wono lho wong wedok-wedok iki. Ana wong wedok-wedok ra mutu. Ki wong wedok-wedok ana sing ra mutu lho. Ha kok ra mutu piye cetha melu bojone to? Ya cetha le urip melu bojone. Dadi le omah ya ning omahe bojone lanang kono. Le omah. Nesu sing lanang ki nundung minggat sing lanang kok iki. Ini kowe iki mikir ora aku iki. Lah kok nundung minggat ki laku iki omahe sapa? Waton. Wono sing ngono kuwi ya ming suwak to iki jenenge. Oh, jan radong tenan. Iki gek kepiye? Lah kok lali. Kaya omah keong. Omah meger-meger gedene semono lali. Wong ora teko, wong ora tau. Ora ngajinan ya wong sing kok ngene iki. Ana lah ya lucu to nek dipikir-pikir mikir iki piye wong cetha wis melu sing lanang, pendak dina sing lanang mulyake, ya mulyake sesuai kemampuan. Ngantek gaweke omah ning kono sing gawe iki sing lanang, lemahe sing lanang. Dadi melu sing lanang kono. Lah kok nesu ki nundung minggat. Sing lanang malah guyu. Anu jebul wis kentir le muni ngono. Lah kok nundung minggat kuwi lah omahku je. Omahku lemahku sing gawe aku je malah aku kon minggat. Aneh Jon, amat sangat aneh wong iki. Dadi ya kuwi mau rada suwak. Ya mbok takon sapa-sapa ra ya wis ra masuk akal to iki mbok takono wong endi nek ngono iki to piye wis. Wong cetha ning omahe sing lanang kok nundung sing lanang. Kira ya anti banget to iki. Makane ndi le ngamal kowe ning nggon keluarga kowe ora iso to ngamal sing sipate ngibadah. Nyanyah-nyunyah nek wong wedok ya karo sing lanang nyanyah-nyunyah nek sing lanang ya karo sing wedok nelantarke iki ngamale wis ora ana arep dionceki ndi metu saka omah nyatane kowe karo tangga-tangga ya ora tek apik kowe iki wong tangga-tangga do grenengan lha muni kowe iki wonge kaku wangel rembuke ya nek diomongi wong rewang kok ora ya ora ngono kuwi le ngirisi iki ora ngono kuwi wong kuwi ku arep nggo ngene pas rewang kae iki le ngirisi iki ora ngono kuwi wong iki arep nggo ngono kuwi isaku ming ngene piye kuwi piye jal nek ngono kuwi wangel banget to kandhan-kandhanane wae dadi tangga ki nyipati karo kowe kuwi ya pecah tenan kok nek asasa ya pecah tenan ya gengko isaku ya ming mecahi ngono isaku ming mecahi wah ora iso kaya ya wis gek aku menang duwong ya iki asli aku iki ben sak karepku kok. Ya aku ning tangga piye carane le supaya selalu apik aja ngrugekke nek iso nganggo prinsipe hadis paling migunani paling manfaati makane karo tangga ya berusaha sebaik mungkin dalam segi apapun sih ngamal kene ora ngawur ngamal kok ya saka tindak tanduk sing sipate srawung ya apik, disrawungi kanthi apik ora mutungan ora keras. Saka bondo ya kepitung lomo lah. Kaya aku ya lomo. Sak duwe-duwe sak rupa-rupa ya lomo.
Nih, aku ki ngendhek mie ayam tangga-tangga tak tawani kok. Tangga-tangga tak tawani. Angger ana mie ayam liwat kok aku butuh mie ayam ngono. Jajan rajen ya riki-riki, pokoke riki. Do njaluk mie ayam riki mumpung ana aku. Ning lehku ngendhek ae ya nek pas sepi kae. Kayak kabeh iso direkod. Yo karya liwate tak ndek nek aku butuh tangga-tangga tak tawani pokoke. Alah ora ndak dina mikir kula ya ora ndak dina ora masalah kecuali ndak dina. Ora ndak dina tawani kok. Wis pokoke piye carane ngamal. Saiki nek kowe ngalokke lemune kene jarkoni, rincian wae sing mbaka sitok niku terangno. Iki terangno. Wono sing ngalok nyatane nerangke ngaji. Nerangke ngaji. Ning nek karo wedokan ngono kae. Wono sing ngomong ngono kuwi. Lah ning nek ngaji aku ora tau nerangke wedokan. Dadi lek ora nglakoni wong yo ora nerangke, arep ngopo lho kok. Aman lah kabeh iki yo nganggo cara. Artine ngene lho artine. Nek aku ki rung iso nglakoni ya ora tak nerangke kok. Wong rung iso nglakoni kok nerangke. Kepau. Mula olehmu alok iki tetep waton lah kene iki ngamal sesuai ora ming waton sih kok. Sakarepe dhewe. Mula ngilowo. Saurunge kowe iki gawe postingan story, sadurunge kowe iki alok ndono ndene. Piye awakmu piye? Kanjeng Nabi itu ngendika, nalika kowe iki pengen ngelek-elek wong liya, ngelingono elekmu dhewe. Ora sida. Lah ora je nek alok nang wong liya kae ngene, lah kowe iki piye? Ncetok kowe luwih parah ngono kok. Nilai saesane muni kae. Wah wis. Mula gaya Quraisy itu modele ngono-ngono kuwi. Kuwi jan gaya Quraisy. Nek dikandhani moh nampa gara-gara ndelok sapa sing ngandhani, kadang kala sing melatar belakangi moh nampa itu ming paitan ora seneng paitan sengit. Ming paitan ra cocok. Gek kamangka ora cocoke iki wis ora nyambung. Ora cocoke iki ora nyambung. Lah kok terus tok gawa-gawa dadi tuna dhewe. Iki nek ngono ki tuna dhewe. Makane jan Kanjeng Nabi wanti-wanti. Le manti-manti deloken apa omongane aja ndelok sapa sing ngomong. Nek kepengin apik ngono kuwi aja ndelok sapa sing ngomong. Ning kowe gaya kok ya kaya sing paling yes. ST Yes apik. Kuwi anu merek baju nek kuwi ST Yes. Nek kowe iki ming yes anu. Ya ming ora doang. Makane wis ayo saiki urip itu menep. Apa meneh umure tuwa-tuwa menep. Menepke ati, menepke pikiran, nyawiji niat nggo ngibadah marang Allah. Terus engko sarana prasarana media maupun perantara niku aja dadak dipertimbangkan nganggo bulet. Saranane apa wae dienggo, perantarane sapa wae ditampa,
rasa dadak ndelok wah nek ro kae gah, wah nek kon ngrungokke kae wegah ora usah mikir ngono kuwi. Sing paling penting ki kabeh iso ngekaki keuntungan akhirat terhadap kita. Wah nek ngeten niku istimewa tenan ngeten iki. Niki sik terus ke sesuk. Muga-muga do diridani Allah, do diberkahi Allah, do dirahmati Allah, atine dituntun dadi ati sing jembar, ati sing ikhlas, ati sing sabar sehingga ayem tentrem dunya akhiratipun. Ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.